Shalom, Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih. Pinanggih kalian kulo, Pandito Devi Karlina Dewana saking GKJ Bandung, Klasis Citandui. Kulo badhe maosaken renungan Sabtu Winedhar dinten Senin, 29 Januari 2021. Kanthi jejer pitulunganipun Gusti Allah. Ingkang kapendhet saking Serat Wilangan bab 21 ayat 12 ingkang mekaten. Dawe Gusti Allah marang Bileam, sira aja melu wong-wong iku. Bangsa iku aja sira ipat-ipati marga wus kanggonan berkah. Pasamuan ingkang kinasih, umat Israel menika setunggaling bangsa ingkang dados umat pepilianipun Gusti Allah. Israel pinilih dening Gusti amargi Gusti karso netepi prasetyanipun dhateng Romo Abraham, bilih tedak turunipun badhe binerkahan lan dados berkah. Bangsa Israel ugi nampi prasetyan kados prasetyanipun Gusti Allah dhateng Romo Abraham. Sok sinteno ingkang berkahi dhateng Israel ugi badhe dipun berkahi dening Gusti Allah. Kosok wangsulipun sok sinteno ingkang lawan lan badhe ngipat-ipati Israel ugi badhe kalawan lan dipun ipat-ipati dening Gusti Allah. Wawasan kita nyariosaken bab Balak saking kerajaan Moab nimbali juru tenung ingkang kawentar inggih menika Bileam bin Beor. Tujuanipun supados Bileam wau nenung srana ngipati-pati bangsa Israel nalika sami lumampah badhe nglangkungi tlatah Moab. Utusanipun Prabu Balak ngantos rambah kaping kalih awit ingkang sepisan Bileam boten purun nurukti kekajenganipun Balak. Juru tenung Bileam menika elokipun tansah nyuwun pitetahipun Gusti Allah bab menapa ingkang kedah katindakaken. Ing riki kita badhe ningali bilih Gusti Allah menika panguwaosipun nglangkungi wates-watesing bangsa. Ngantos ing atasipun Bileam bin Beor ing tanah Persia kemawon, Gusti ugi kagungan panguwaos. Lan Bileam inggih bangun miturut dateng Gusti Allah. Nyatanipun ing rambahan kaping kalih, Bileam tumut ing tanah Moab netepi dawuhipun Gusti Allah. Bileam berkahi bangsa ingkang kados kersanipun Gusti, sinaosa dipun iming-imingi upah arupi raja brana ingkang kathah dening Prabu Balak. Pasamuan ingkang kinasih, cariyos menika ngiyataken iman kapitadosan kita bilih minangka umat kagunganipun Gusti, kita mesti badhe kareksa lan kaayoman dening Gusti Allah. Rancangan awon ingkang badhe tumuju dhateng kita inggih badhe dipun kuwaosi dening Gusti Allah lan badhe kagantos dados berkah kangge kita. Pinuji asmanipun Gusti. Mekaten renungan ing dinten menika. Amin.